budalo nang sekolah sopon stevia jak emangan bareng pas jam istirahat mesti deh wis ngenteni. Halo apa sih ya? Stevia iki sing balesi. Kon yo goblok. Wis seru Stevia ember ale-ale. Lu enggak mau nanya kenapa kita dia enggak tinggi dan gua enggak gondrong? Iya. Kenapa? Boleh. Iso alat musik apa ya, Mas? Iso ake gendang, terus beduk. Gelas sih. Iya. Rebab, Mas, rebab. Rebab. Oh, ana sisa sih. Rambak ae wis.